tenan iya. Tone priangan. Kangge bos batik Ayunda Wong Cirebon. Kangge pemuda pemudi Sambilampu monggo tanjak. Kangge mas pengantin Yayu pengantin. Kangge Mimie Winda Mimie Windi Nok Windi. Obat. Ayo. Ayo. Oh, Pak Haji, gawir Pak Haji. Lahani wong digawa demenang sampai beli kolongin wong lamang. Kangge siapa Jakang? Mas Ero, kangge Mas Ero, kangge Mas Ero, kangge Mas Ero. Kayane mau liku rupi kuno kayak kororan kado kupulin. Kangge Mas Ero, kangge siapa? Kangge Kang Saprol, kangge Kang Saprol, kangge Kang Saprol. Ilan lara bakti ni laki laka katone. Mas Nando, Nando, Mas Nando, Mas Nando, Mas Nando. Apa gula kurang ayu? Apa sih wis ora nafsu? Apa sih orang nafsu? Apa wih?
mulayani ngrabi ngomong ora wani mung bisa neng nangisi kakang teganya ngiti. Oh iya met mani sawere sing akeh kanggo nyawer wakalur ya sip sip. Oke, terima kasih kembali.